A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi thahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Besar Baitur Rahim Wonocolo sepanjang ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bulughul Maram min Ahaditsil Ahkam, sampainya harapan tujuan di dalam menyampaikan hadis-hadis terkait hukum niku maknane Bulughul Maram. Maram niku tujuan. Sakmangke hadis wa an Abi Hurairah anna khaulah niki. Wa an Abi Hurairah lan diriwayatake saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anna Khaulata binta Yasar. Abu Hurairah niki cerita piyambake niki lurah pondok Ahlu Suffah, orang-orang yang berasal dari luar Madinah sing kepingin cidek nang Kanjeng Nabi, padahal di Madinah dia ndak punya teman, ndak punya saudara, ndak membawa harta. Contohnya Abu Hurairah niki. Akhirnya kali Kanjeng Nabi ditampung tenggone kiwa tengene Masjid Nabawi, emperan-emperane Masjid Nabawi. Mulane pesantren-pesantren dulu itu kamare nggih pinggire masjid ngoten niku. Kados zaman Kanjeng Nabi Ahlus Suffah. Lah Abu Hurairah niki lurah pondoke. Sehingga kemana-mana dheweke niki, Kanjeng Nabi kemana-mana dheweke niki selalu hadir ngetutno. Sehingga meskipun cuma menangi Kanjeng Nabi 4 tahun, dia masuk kota Madinah melbu Islam niku tahun ke-7 Hijriah. Kanjeng Nabi wafat tahun 11 Hijriah. Cuma 4 tahun, tapi 4 tahun yang berkualitas. Dan beliau sepeninggal Kanjeng Nabi polai umure sik enom. Ketika Kanjeng Nabi wafat umure 20 tahun. Dengan usia yang panjang niku dia gunakan untuk belajar kepada sahabat-sahabat senior yang lain dan digunakan untuk mengajar kepada para tabi'in. Mulane hadis sing diriwayatno Abu Hurairah niki paling kathah, walaupun cuma 4 tahun ngancani Kanjeng Nabi. Nek cara akal-akalan kan kudune Abu Bakar sing paling akeh hadise. Wong Abu Bakar iku awal-awale wong Islam. Lah tapi Abu Bakar niku sedo sak badane Kanjeng Nabi niku cuma selisih 2 tahun.
Dan 2 tahun niku piyambake dadi khalifah, mboten dadi guru. Dadi mboten duwe murid. Sibuk dengan tugas-tugas sebagai khalifah. Nek ilmune nggih luwe kathah, pengalamane luwe kathah, yang dia dapat dari Rasulullah luwe kathah. Tapi kesempatan menyampaikan kepada tabi'in hampir ndak ada. Mulane hadise Abu Bakar niku tuwiti. Nggih kan? Niku ngonten nek gak ngerti ceritane. Gak masuk akal. Akhirnya malah mengingkari Abu Hurairah. Nah niku tiang-tiang Syiah niku sing diserang Abu Hurairah. Nggih. Sing diserang niku Abu Hurairah. Sehingga mereka katakan Abu Hurairah niki tokoh fiktif. Tokoh buatan. Gak ono wong jenenge Abu Hurairah niku. Wah niku jenengan hati-hati nggih. Maca buku niku nggih hati-hati. Aku lo wis ket SMA biyen wis hati-hati. Nggih saya baca semuanya saya baca, tapi saya sudah tahu siapa penulisnya. Di titik mana penulisnya itu. Saya di titik mana, dia di titik mana. Nggih. Nah niku kudu ngonten nek kita ndak tahu siapa penulisnya, sak mangke niku lho nggih. Sak mangke niku moro-moro nduk WA, di-share, gak ero sapa sing nulis. Moro-moro dari sebelah. Lah terus diyakini, diterima. Nggih ngadahi kita tambah ruwet, tambah bingung. Lho sing bener sing ndi sih? Jarine wingi ngene, saiki ngene. Lah niku sing diwaca niku gak jelas nonton gak ro. Mulane cara Quran niku fatabayyanu. Cari dulu siapa penulisnya. Nih. Kalau sudah tahu, lah kita sudah tahu titiknya di mana. Kita boleh mengambil hikmah ilmu dari dia, tapi pada titik yang kita tidak berseberangan dengan dia. Tapi ketika pada titik yang kita berseberangan dengan dia, jangan mengambil ilmu darinya. Nah, niku polahe kudu ngerti sapa sing ngomong, dia akidahnya seperti apa, dulu gurunya siapa, fahamnya bagaimana. Nah, niku ngoten. Lare-lare niku kadang mboten ngerti angger kitabe bahasa Arab dikira bener kabeh. Oh, iku lho bahasa Arab iki ngoten. Rumiyin sik SMA niku nggih. Ten Ngampel niku dielingno kali sing nungguk toko Berut niku, dereng mondok niku piye. Dielingno kali Yik Dolan niku sing nungguk toko Berut Jalan Panggung niku. Dek, tidak semua buku boleh dibaca loh ya. Ngonten, tidak semua buku boleh dibaca. Sampeyan harus tahu siapa penulisnya. Nih. Dia berfaham apa, kamu fahamnya apa. Nah, niku kula eling-eling, beliau almarhum niku kula eling-eling. Niku bener. Nih. Mulane ten perpustakaan Sidogiri, perpustakaane pondok sing paling lengkap sak Indonesia niku Sidogiri. Niku untuk kitab-kitab yang fahame niku aneh-aneh niku dikunci. Disediakan tapi dikunci. Yang membaca biar minta izin dulu kepada yang jaga perpustakaan. Nanti dilihat oleh yang menjaga perpustakaan sing maca niki sapa. Wis paham akidahe. Nah niku nek paham silakan. Tapi nek lari sik durung ngerti dia di titik mana, penulis buku itu di titik mana, dicampur mangke sing diwaca sing dirungokno niku campur dadi siji akhire
gak jelas. Iki Ahlussunnah apa Syiah, iki Wahabi apa mboten jelas. Jadi Ahlussunnah rasa Wahabi, Wahabi rasa Syiah, Syiah rasa wis campur-campur gak karu-karuan. Cara panganan ngonten rasane niki ngalor ngidul gak jelas. Kadang-kadang malah iso ngeracuni. Pun niki Abu Hurairah cerita anna Khawlah binta Yasar sak temene Ibu Khawlah niki nggih biasa rewang Kanjeng Nabi nek duwe gawe niku Khawlah niki terkenal. Ibu Khawlah niki perempuan sing sering rewang ten daleme Kanjeng Nabi nek enten napa-napa niku mbantu. Cara mriki ngonten kula sing ngoncekno bawang, kula sing ngulek, kula sing niku Khawlah. Kula tandangan ini. Qalat ngendika sapa Ibu Khawlah niki lin Nabi sallallahu alaihi wasallam terkait dengan nek disambungno kali hadis ndukur niku lho nggih. Niki sama-sama membahas bagaimana mensucikan darah haid. Nggih. Perempuan ketika keluar darah haid apalagi sampai mengenai baju, rumiyin niku kan dereng enten pembalut. Jadi seringnya kena baju. Terus Kanjeng Nabi wingi niku dikerok, diberseni gawe banyu, dibasuh, digosok, terus digawe salat. Summatu sholliya utawa summatu sholla fihi. Sak mangke nggih sami, tapi ditambahi pertanyaane kali Ibu Khawlah niki. Fa illam yakhrujid dam, lho niku nek getene metu Kanjeng Nabi, fi damil haidi yusibu sauba wingi niku. Terkait darah haid yang mengenai baju. Lah nek getene mboten sampai medal haid, tapi darahnya ndak sampai keluar, maksudnya ndak keluar niku ndak sampai mengenai baju. Kola jawab sapa Kanjeng Nabi, yakfiki ghuslut dami wala yadurruki asaruhu. Yakfiki nyukupi ing panjenengan Bu Khawlah apa ghuslut dami mbaso getene sing tenggone kemaluane niku. Nggih wis dicawiki ngonten mawon. Wala yadurruki asaruhu lan orang bahayani apa asaruhu labete gete. Labet niku bekas yang melekat efek terkena darah. Wis dibasuh, wis digosok, tapi mboten ilang-ilang wernae niku. Kula soale baru ngonangi niku wis kering. Darah itu mengenai baju dan sudah kering, baru saya sadari. Sehingga ketika dibasuh, digosok niku belum hilang bekas-bekasnya itu. Lah ngonten niku wala yadurruki asaruhu, tidak masalah. Dari dua hadis niki, dari dua hadis niki disimpulkan oleh para ulama bahwa dua hadis ini menjadi dalil dari banyak hadis yang lain. Niki cukup loro niki wis isok digawe kesimpulan bahwa darah itu hukumnya adalah najis. Darah itu hukumnya adalah najis. Buktine para sahabat wedok niki sampai takon, pancen wis krasa nek niki najis. Dan klop kali jawabane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi malah jawabane niku dengan supaya menghilangkannya itu dengan mubalaghah.
Tahuttuhu summa taqrusuhu summa tunaddikhuhu utawa summa tandakhuhu. Lho sampai dibaleni 3. Dikerik, digosok, dibasuh sampai ngonten. Sebab darah niku jelas najis dan biasane mensucikannya niku rodok berat. Apalagi nek wis kering. Sehingga niki para ulama berkesimpulan sepakat bahwa tidak ada wong Islam ulama ngarani getih iku suci mboten enten. Nggih, mboten enten. Kemudian yang kedua, dari 2 hadis niki ulama juga sepakat bahwa air itu merupakan alat atau media yang paling bagus digunakan untuk mensucikan najis. Malah nek cara mazhab Syafi'i wajib gawe banyu, kali mazhab Hambali wingi niku. Wajib menggunakan air. Pola ten mriki Kanjeng Nabi summa taqrusuhu bil ma'i. Nah, bil ma'i. Cuma mazhab Hanafi mawon. Seperti kemarin yang sempat disinggung, mazhab Hanafi niki membolehkan di dalam mensucikan. Kita niki mazhab Syafi'i. Dadi nek kula muni mazhab Hanafi ngenten niki jenengan gak usah bingung. Nggih, sekedar dibuat pengetahuan. Nek kita nggih mazhab Syafi'i wis. Nggih. Kala-kala mangke jenengan pakai mazhab Hanafi niki. Kala-kala nek kondisi itu tidak memungkinkan. Tapi jangan disalahkan. Mazhab Hanafi jangan disalahkan. Kita nggawe mazhab Syafi'i nek nyuceni nggawe banyu. Nggih. Wa nunazzilu minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bih. Huwallazi anzala minas samaa'i ma'an liyutahhirakum bih. Dialah Allah yang menurunkan air dari langit supaya air itu untuk kalian gunakan mensucikan. Berarti mensucikan itu gawe banyu, cara mazhab Syafi'i. Sakliyane banyu ya membersihkan ngoten mawon. Nggih, belum mensucikan. Membersihkan mungkin iya, tapi belum mensucikan. Tapi nek mazhab Hanafi yo banyu yo aku yo setuju, tapi ojo membatasi hanya air saja. Niku mazhab Hanafi. Apa saja asalkan bisa menghilangkan najis. Menghilangkan niku berarti yo bersih yo ilang najis niku. Iku berarti suci meskipun tidak air. Entah itu benda cair, misalnya bensin. Kadang-kadang gawe banyu mboten saged ilang, Pak. Ilangi justru gawe bensin, gawe pertalit, gawe ngonten niku gawe pertus, niku baru ilang. Ayo maksa gawe banyu. Malah gak bersih. Malah gak ilang, nek gawe bensin malah ilang. Berarti gawe bensin luwih apik daripada gawe banyu. Tapi nek cara mazhab Syafi'i, ya bensin niku gawe berseni tok, gawe ngilangi tok. Engko nyucenine tetep gawe banyu. Jare mazhab Hanafi, lho ana barang iku sing gak oleh kejempok banyu. Contone ngapunten, wong-wong sing kadang nang WC niku sik nggawa HP, mari ngonten HP-ne kecemplung toilet. Dodok nyekel HP ini kejegur toilet. Najis kan? Jenengan yuk napa niki? Digrojok napa mboten niki? Nek cara mazhab Syafi'i digrojok, tapi nek jenengan grojok rusak HP-ne jenengan. Melok mazhab Hanafi. Sing penting najise ilang.
dilap ae gawe tisu. Ya, bau-bau najis disemprot nopo sekirane najise gak mambu. Nek jenengan kenceng gawe madzhab Syafi'i, gak iso suci iki nek gak disiram. Akhirnya jenengan grojok. Ya suci tapi ya ilang, HP-ne niku rusak. Nah niku enake madzhab Hanafi ngoten. Jadi HP iso suci gak perlu disiram gawe banyu, cukup dilap lap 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 lap. Sing penting najise ilang, bau warna rasa ilang, dihukumi suci. Lah niku ngonten, sebab ada kalanya benda itu ndak boleh terkena air. Nek terkena air malah rusak. Nah, niku dadi niku enake madzhab beda-beda niku ngonten, Pak. Makanya madzhab papat niki berada di jalan yang benar. Beda niku ikhtilaful ummah rahmah. Bedone imam-imam niku ndadekno rahmat nggih ngoten niku. Umpama madzhab Syafi'i tok, nggih ape jenengan wis rusak, elendi jenengan nyekel barang najis napa nyekel barang sing wis gak fungsi polahe mati. Nek gak dibasuh statusnya najis. Nek dibasuh mati. Wong dicelupno banyu nggih mati. Nek dilap wong jenenge dibasuh niku mboten dilap, dilap niku durung nyuceni. Kudu digrojok, Pak. Baru iso suci. Ayo, milih pundi jenengan? Nggih. Milih madzhab Hanafi digrojok, napa diresiki? Wis suci, cara madzhab Hanafi wis suci. Cuma nek jenengan salat aja digawa. Oleh cara madzhab Syafi'i niku statusé sik najis. Ya. Nek salat, tapi cara dicekel-cekel wis mboten najis. Wong wis gak ono baune. Gak ono nikune. Cara najis melok Syafi'i ya najis sing dimakfu. Nggih, najis hukmiyah niku kan dimakfu, wong gak ono, gak ketok. Nggih. Cuma nek salat jangan disah. Wah iki najis, ceritane tahu kejegur toilet iki. Dadi nek salat ndak boleh dibawa dalam saku. Dekek tas nduk nisor. Ditaruh di bawah, wonten kan? Sing penting mboten digawa. Aman. Nah niku barokahe ulama beda pendapat. Jadi sing beda kudu ulama. Mulane nek ana ulama beda niku santai mawon. Sing bener sing dise jarine iki ulama iku ngene ulama. Lah niku gak paham. Justru beda niku enak. Nggih jenengan niku nek ten mriki madzhab Syafi'i ya gawe Syafi'i. Tapi nek kala-kala kepeksa mentok madzhab Syafi'i ndak ada solusi. Yo golek solusi di madzhab yang lain nek wis mentok. Nggih kaya ngoten mau mentok jenengan. Milih pundi? HP rusak demi kesucian napa HP gak rusak tapi wis dihukumi suci cara madzhab Hanafi walaupun minoritas. Di antara 4 madzhab Hanafi sing ngolehno meskipun tidak dengan air. Ya juzu tadhirun najazah bikulli ma yuziluha wa yaqla'u ainaha. Memperbolehkan mensucikan najis dengan apapun yang penting bisa menghilangkan dan melepas najis itu dari bendanya. Nah, niku ngoten. Dadi niki gawe kekayaan mawon jenengan jangan bingung. Mulane mesti kula sebutno cara Hanafi, cara Maliki. Berarti nek mboten kula sebutno ngene niku sing madzhab Syafi'i. Ngoten. Nggih. Mulane ngaji Bulughul Maram niki pasang telinga yang tajam nek perlu karo dicatet cek gak campur kok nek gak dicatet campur. Jarine oleh kok padahal oleh menurut madzhab Hanafi. Jenengan mulai wis nggawa oleh. Wonten dicampur toto oma. Nggih. Padahal mang ya tuku rawon, ya tuku soto, ya tuku gule, nggih tuku tahu campur, papat
Toto omah dicampur dadi siji. Diudek rawon, soto, gulai, tahu campur diudek dadi siji. Rasane gak karu-karuan mangke nggih. Ngaji Bulughul Maram terus campur. Karena Bulughul Maram ini tidak berpihak kepada satu mazhab. Semua hadis yang terkait hukum ditampilkan. Mulane nek mboten ngerti fikih macam-macam niku wau dikongkon ngaji Bulughul Maram tambah nyasarno. Bingungno nyasarno nggih. Sing maca dhewe ngelu. Nek dipeksa ngelu dipeksa, wah semaput nanti. Nggih. Yang ketiga dari hadis tersebut nggih, najis itu bisa hilang meskipun hanya dengan sekali basuhan, asalkan najisnya itu memang sudah tidak ada. Jadi 2-3 setelah najis hilang niku sifatnya sunnah. Niki teko dawuh bil ma'i niku wau sepisan. Summa taqrusuhu bil ma'i. Mboten enten kalimat diulang 3 kali polahe getih iki mboten. Jadi meskipun kelasnya getih, sehingga termasuk najis-najis yang lain juga begitu. Nih. Walau bi ghuslatin wahidatin fala yustaratul ghuslu ba'da zawalil ain. Nek wis ilang nggih gak perlu dibasuh-basuh lagi. Basuhan pertama sudah hilang, ya cukup. Pun niku yang lain sama niku. Ngeten mriki poinnya disebutno 7 tapi mirip-mirip lah. Nih. Sampun, nggih. Boleh. Nggih. Boleh. Yang penting tadi menggunakan pendapat dari lintas madhab itu para ulama terbagi menjadi 3. Ini kita tambah pengetahuan. Biasanya sing disampaikan siji. Aslinya enten 3. Yang pertama mutlak boleh. Mutlak boleh. Artinya mutlak boleh niku wis bebas. Wong kabeh ya ulama, kabeh ya ndasari teko Quran, teko hadis, mazhab sekawan. Nek di luar mazhab 4 niki ndak bisa dipertanggungjawabkan. Nggih. Ndak bisa dipertanggungjawabkan, tapi nek papat niki dijamin. Karena dari generasi ke generasi di samping nyambung nang Rasulullah, dari generasi ke generasi niku terjaga. Dan masing-masing niku punya kaidah-kaidah usul fikih dan punya kaidah-kaidah fikih. Pakem-pakem, rambu-rambu, metode-metode itu sudah kokoh. Jadi mboten serampangan, mboten asal-asalan nemu hadis terus nyimpulno, nemu hadis nyimpulno, tapi punya konsep. Nggih. Duwe metode, punya konsep. Madzhab 4 niki. Nggih. Yang pertama niku mutlak boleh. Mutlak boleh niki berarti bebas. Niki nek ndelok niki enak, enteng, tapi cenderung sembrono. Karena mutlak boleh.
wis oleh sembarang, melok iki. Cenderung nanti ceroboh. Cenderung nanti niki plus minus nggih. Nek plus niku enteng, enak, melok niki enak. Tapi minusnya itu ceroboh. Akhirnya jenenge menungso milih sing enteng-enteng. Wah iki enak iki koyokane. Wah iki koyokane enak iki ngoten. Dadi milih sing enteng-enteng terus. Nggih. Tasahul istilahnya ngoten, gampangno. Gampang niku karakter Islam, tapi nek gampangno mboten karakter Islam. Nggih, sembrono, gampangno niku sembrono. Islam itu mudah, tapi yo ojo ojo diremehno. Nggih. Yang kedua, mutlak tidak boleh. Sing sering disampaikan sing ketiga niki kula dekek mburi. Yang kedua, mutlak tidak boleh. Kenapa? Karena masing-masing punya jalur. Jenengan gak iso mari numpak kereta tiba-tiba pindah numpak pesawat. Gak sembarangan. Nggih. Mari numpak pesawat moro-moro pindah numpak kapal laut. Nggih, yo napa niku jegure niku. Nggih. Ibaratnya ngonten. Maka mutlak tidak boleh. Nek numpak pesawat ya numpak pesawat terus sampai tutuk tujuan. Nek numpak kapal laut ya numpak kapal laut terus. Ya napa mari numpak kapal laut walaupun tujuannya sama. Nggih. Podo-podo nang balik papan misalnya. Numpak pesawat, numpak kapal laut. Lah sampean milih, aku numpak karo-karone terserah. Engko nduk tengah-tengah tak pindah kapal laut misalnya. Nggih gak mungkin. Nduk tengah-tengah kapal laut kepingin numpak pesawat, wis gak iso. Maka sing kedua niki mutlak ndak boleh, ndak bisa. Duwe jalur dhewe-dhewe ngoten lho, madzhab papat niku duwe sudut pandang, punya manhaj, punya metode, punya kaidah-kaidah yang ndak bisa sembarangan dicampur adukkan. Nggih. Nggih kaya panganan ngoten wau. Nek pindah-pindah niku nggih ngerusak. Nggih. Kita niki kan kadang wonten nggih, oleh seneng golek enak niku. Mangan bakso panas, ngombene es campur. Nggih padha senenge. Tapi ya rusak, untune merodoli. Mari panas dikeki adem, ngerusak. Beda panganan iki, sijine panas, sijine adem. Tapi kan kita ndak peduli, nggih rusak. Dan iki ngelarang. Yang kedua niki ngelarang mutlak ndak boleh. Mutlak ndak boleh. Nek Syafi'i terus, nek kepingin pindah Maliki Maliki terus sampai mati. Tapi nek gonta-ganti ndak boleh. Yang ketiga niki sing tengah-tengah. Mulane sing sering disampaikan tiga. Boleh asalkan dalam satu qadhiyah, satu rangkaian ibadah. Mulane wau kula sanjang nek jenengan melok madzhab Hanafi niku nek salat HP wau sing jenengan cukup dilap, cukup ditisu nggih. Cara Hanafi wis suci. Tapi kita ini kan praktek salate cara Hanafi kan mboten ngerti jenengan belajar ten pundi jenengan praktek salat cara madzhab Hanafi. Mboten semerap. Ana bedane kalih madzhab Syafi'i mboten semerap. Kita niki rata-rata praktek ibadah salate ya melok madzhab Syafi'i. Lah sementara najis tadi yang cukup dilap tanpa dibasuh niku melok madzhab Hanafi. Lah niku engko nek dicampur karena salat niku rangkaiane ndak boleh membawa najis. Salat ndak sekedar berdiri, rukuk, iktidal, sujud, tapi ada rangkaiannya, qadhiyah tadi itu rangkaiannya suci dari najis, hadas, badan, pakaian, tempat. Nah niku karena satu rangkaian mang HP-ne mel gak digrojok. Nggih, oleh solusine nggih madzhab Hanafi, Pak. Nggih. Nang WC nggawa HP kejegur toilet. Nek cara madzhab Syafi'i ya kudu dibasuh baru isok suci, tapi nek jenengan basuh mati. HP-ne larang iki, misale iPhone nggih. HP-ne
20 juta misalnya digerojok, mati. Lu mati ra tak gerojok, ya mesti ae digerojok ya mati. Lah ya opo najis ae? Melok madzhab Hanafi gak usah digerojok, sing penting najise ilang. Cuma nek salat ojo digowo. Dieling-eling iki najis iki statusnya nek melok madzhab Syafi'i najis hukmiyah karena ndak pernah dibasuh. Tapi nek cara madzhab Hanafi wis suci. Lah salatku iki melok mazhab Syafi'i. Lah niku lho, mulane karena ribet ngonten niku akhire wis gak oleh nek ngono. Wong-wong durung karuan ngerti ngono-ngono iku dicampur-campur akhire seringe niku. Nah niku kan ngonten niku wis gak oleh. Jalan pintas gak oleh. Lah sing 3 niki oleh tapi kudu gawe ilmu. Niku wau, ilmune satu qadhiyah. Satu qadhiyah itu satu rangkaian. Nggih. Ketika pindah rangkaian ya boleh. Nggih. Jenengan nang Semarang, kok toko Semarang pindah, toko bandara pindah nang ngene stasiun. Nggih. Mari ngonten terus ngelanjutno nang ngene Bandung sih, toko Bandung pindah maneng. Numpak pesawat misalnya utawa pindah mobil pribadi. Nggih monggo, tapi mandeke niki sing jelas. Nggih, aja nduk tengah-tengah, gak mungkin kereta nduk tengah-tengah kongkon minggir. Nah, niku koyok ngonten niku, kudu ngerti mandeke nduk endi, nyetop niki lho. Terus pindah niku kudu ro mandeke ten pundi pindah nduk endi niku kudu ro. Dadi slamet. Boten ngawur. Wah angger mencolot ae teko cendeloe sepur mencolot nang ngene mobil pribadi, wong sepure sik mlaku. Pindah madzhab sembarangan niku kaya ngonten niku gambarane nggih ya. Wis ngawur, sing penting oleh. Jare masinise lho oleh, aku pindah oleh. Jare sing duwe kendaraan pribadi ya oleh. Nggih oleh tapi mati awak dhewe. Nggih. Itu di dalam kaulnya madzhab Syafi'i masih ada memungkinkan selama bukan kita yang menyentuh, kita yang disentuh. Atau kalau kita ragu, ya akhirnya niku wau. Cara pindah niku pindah madzhab Maliki rumiyin, jangan langsung madzhab Hanafi. Soalnya nek pindah madzhab Hanafi wau niku ceroboh terkait sentuhan kulit. Nek madzhab Syafi'i kan bukan mahramnya haram, napa membatalkan. Baik sengaja maupun tidak sengaja. Baik yang menyentuh maupun yang disentuh menurut kaul yang mayoritas dalam madzhab Syafi'i. Tapi ada yang minoritas kaul dhaif. Kalau kita yang disentuh nggak batal. Nah, melok sing niku. Wah, aku yo ragu aku mang. Aku sing jempok apa aku sing dijempok? Apa padha gak sengaja jempoke? Sing jempok sapa, sing dijempok sapa gak jelas kan wong sak monten kae. Ya. Akhirnya wis nek ngonten milih madzhab Maliki. Nek kepingin pindah madzhab Maliki dulu. Selama madzhab Maliki niku mboten batal selama tidak syahwat. Madzhab Maliki niku walaupun dengan anaknya, dengan ibunya, tapi nek syahwat niku batal. Jadi madzhab Maliki niku poinnya nduk syahwat. Nek madzhab Syafi'i madinnatus syahwat. Madinah niku mulakne mahram niku bukan Madinah. Nek mahram niku lumrahe yo gak syahwat, mosok karo anake syahwat, mosok karo ibuke syahwat, karo mantune syahwat, karo maratuwane syahwat. Yo wong loro niku gak normal. Makanya mahram itu tidak normalnya mboten syahwat. Anak, orang tua, bibi, bude, ponakan, nenek, mertua.
Anak tiri wong istrinya sudah dikumpuli nggih mahram selamanya. Nggih. Kecuali istrinya belum dikumpuli. Ya. Baru akad nikah saja. Tapi nek istrinya sudah dikumpuli anak kualone niku nggih mahram selamanya. Sami kali mertua niku. Mertua niku nggih mahram selamanya, menantu niku nggih mahram selamanya. Walaupun pasangan ini wis meninggal atau sudah bercerai, kali menantu, kali mertua niku mahram selamanya. Mboten kenek terus anakku wis mati, mantuku tak rabi dhewe ae. Ndak boleh mahram selamanya. Karena normalnya niku mahram, normalnya niku mboten syahwat. Tapi nek madzhab Maliki meskipun mahram kalau syahwat batal. Meskipun orang lain kalau tidak mahram, kalau tidak syahwat tidak batalah. Nek kepingin pindah niki mawon. Sehingga kita ibadah niku tetap dalam koridor menjaga mboten sampai syahwat. Polahe nek syahwat batal. Soalnya campur tiang kadang kok ketemu wong Lebanon wayu-wayu. Tawaf merepet-merepet. Disenggol-senggol noe melok madzhab Hanafi gak batal. Lah nek madzhab Hanafi lebih ekstrim lagi. Syahwat gak syahwat, mahram gak mahram, gak batal. Nggih. Wudu niku lho. Mahram gak mahram, syahwat gak syahwat, mboten batal. Lah nek jenengan gawe niku dalam kondisi ibadah iso nguber-nguber wong, kol wayu kol mepet rono disenggol-senggolno. Wong gak batal ae cara melok madzhab Hanafi ae gak batal. Masih gandengan tangan, remes-remesan tangan nggih mboten batal wong. Batale niku nek hubungan suami istri. Olahe cekelan gawe alif nggih. Ayate niku kan ngonten. Napa nika? Napa nika? Napa nika? Au lamastumun nisaa. Au lamas enten alif niku. Alif niku musyarakah. Cara madzhab Hanafi memahami ayat au lamastumun nisaa niku saling menyentuh. Kalian saling menyentuh dengan perempuan itu, saling itu kinayah dari hubungan suami istri. Sehingga mereka itu menganggap batal iku nek hubungan suami istri. Nek gak hubungan suami istri gak batal. Niku apa? Niku beda-beda kaya ngoten niku nggih. Niku kudu ngerti, nek gak ngerti ya wis cekelan madzhab Syafi'i mawon wis bah masih soro tak lakonane wonten enten sing ngoten niku. Tapi nek ngerti nggih kudu ngerti pos-pose wau. Nggih. Oh iki wis ganti pos iki. Iso pindah. Wis tutuk stasiun transit. Lah nek durung tutuk stasiun transit bukan satu qadhiyah wae lho nggih. Moro-moro pindah nduk tengah dalan mencolot. Sing penting oleh padha kendaraane sing duwe kendaraan ya oleh. Tak eloki melok sepur oleh, melok bis oleh, melok kapal oleh karepku lho. Pindah-pindah karepku. Lah ya tapi mati. Ibaratnya ngoten. Nggih, kene monggo. Antara wudu dan sholat itu satu ibadah atau satu qadhiyah karena sholat itu kewajibannya harus suci. Suci dari najis dan suci dari hadas. Suci dari hadas itu salah satunya dengan wudu kalau hadas kecil. Kalau hadas besar dengan mandi. Kalau wudunya tidak sah, maka sholatnya tidak sah. Sholatnya melok madhab Syafi'i. Lah wudune melok madhab Hanafi. Padahal nek wudu niku misalnya melok madhab Syafi'i dinyatakan tidak sah. Contoh, nek wau niku jempok tangan lanang wedok cara Hanafi gak batal, cara Syafi'i batal. Lah dheweke melok Hanafi, nganggep sik duwe wudu. Padahal ketika sholat melok Syafi'i.
Kan berarti cara Syafi'i batal salate. Nggih kan? Lho tapi cara Hanafi gak batal. Nggih kan? Lah sampean salate melok Hanafi apa melok Syafi'i? Yo melok Hanafi, bener ah, ngerti ya salate Hanafi yo nopo? Syarat rukunnya bagaimana? Lagi sementara informasi yang kita dapat itu praktek ibadah di sekeliling kita itu nggih wis Syafi'i sedaya. Wong nduk ngampel niku jenengan golek kitab fikih madzhab Hanafi mboten nemu. Gak ono sing dodolan. Lah terus oleh ilmu teko pundi? Ya jangan pindah. Wong nggak ngerti pindah. Moro-moro ono mobil pindah kono ae lah. Nek salah jurusan malah gak tutup nggone. Makanya belajar. Sebelum belajar jangan pindah dulu. Iya. Lah durung moro-moro ono mobil nduk jejere. Wah iki gak enak, sumuk iki nduk kene gak enak iki. Desekan kepingin pindah kan. Lah tapi pindah niku pindah mobil sinten, jurusane nang ndi? Ya. Engko moro-moro wis pindah. Pindah gak ngerti ilmune moro-moro balik maneh tutuk omah gak sida tutuk tujuan. Lho, lah kok mulai maneh mobil iki? Lah pancen keliru jurusane mulai niki. Mboten jurusan awal budal lah. Niku mulane kudu gawe ilmu. Nggih. Mulane sing oleh pindah-pindah niku ulama mawon, sing dudu ulama niku wis akon sik utawa belajar sik. Nggih, nek durung betul-betul ngerti, nggih jangan pindah dulu. Nggih. Terkait napa? Sama dengan madzhab Syafi'i. Nggih, madzhab Hambali sami. Bukan mahramnya batal. Madzhab Hambali niku madzhab Syafi'i dalam kaul qadimnya. Nggih, soalnya Imam Ahmad bin Hambal niku murid Imam Syafi'i waktu zaman nduk Baghdad. Imam Syafi'i niku banyak berubah ketika pindah nduk Mesir. Niku Mesir niku hebate ngoten. Barokah Imam Syafi'i pindah nduk Mesir, madzhab Syafi'i niku lebih fleksibel. Mau ning nggih rada berat-berat ngoten madzhab Syafi'i niku. Nggih. Nggih, bagus. Kita bersalaman dengan perempuan, terus kita sholat, nggak pakai wudu. Nah itu sholatnya itu apa? Kita sudah tahu ini batal, itu diganti atau gimana? Sebelum sholat wudu dulu. Jadi biasanya ngenten kula nek ngekeki saran. Kadang orang itu kan kepingin status dawamul wudu. Ya. Kepingin status dawamul wudu atau daimul wudu. Selalu menjaga wudu, punya wudu. Lah tapi lak pole karo bojone gak iso salaman, gak iso gandengan, wong batal cara madzhab Syafi'i nyempok bojo niku. Ya. Karena justru bojo niku bukan mahram, nek mahram gak oleh dinikahi. Nggih. Mahram itu ndak boleh dinikahi lah, yang menyebabkan batal wudu itu ketika menyentuh selain mahram. Istri itu bukan mahram, suami itu bukan mahram. Orang lain, makanya halal dinikahi. Sehingga membatalkan wudu. Nggih. Lah, tapi aku kan kepingin batal njaga wudu. Ya. Utawa jange turu disunahno wudu. Sehingga tidur itu dalam keadaan punya wudu. Lah, tapi turune jajar suami, jajar istri, ojo nyedek-nyedek, aku mari wudu lho. Lah terus apa fungsine suami istri? Gak oleh nyedek-nyedek niku. Lah ngonten niku kalau sekedar kepingin berstatus wudunya tidak batal, maka untuk sementara ketika tidak hendak sholat, hanya sekedar jalan-jalan, hanya sekedar menemani tidur,
Nggih melok madzhab Hanafi. Masih sahwat, masih jempokan, masih rangkulan, gak batal wudu. Sing penting mboten sampai keluar sesuatu dari dua jalan niki wau kan. Nek menikmati kan mangke metu madhi batal. Ya, masih madzhab Hanafi nggih batal nek keluar sesuatu tadi. Nek jempoke mboten batal walaupun sahwat. Ya. Hanya sekedar status oh jempok bojoku gak batal wong melok madzhab Hanafi, tapi jenengan tidak sedang akan sholat. Tapi nek jenengan mau sholat, ya wudu dulu. Jangan sholat subuh. Lah aku gak batal mambengi gak turu blas aku. Lah tapi jempokan karo bojone, lo kan melok madzhab Hanafi gak batal. Lah tapi sholat kita kan melok Syafi'i yo. Sebelum sholat wudu lagi. Walaupun coro Hanafi wau dikatakan tidak batal, tapi karena ini khusus mau sholat wudu lagi. Wis terlanjur ngoten. Nah, nek wis terlanjur itu perlu diganti sholatnya tadi atau dibiarin? Tadinya keliru melok madzhab Hanafi dikira gak batal. Ya. Tapi ternyata lho iya iku lak jenenge mencampur adukkan. Ya. Nggih, nek nang fikih niku istilahnya talfek. Nggih. Yang menyebabkan satu dengan yang lain itu saling menolak, saling membatalkan. Akhirnya cara Syafi'i yo gak sah, cara Hanafi yo gak sah. Contone niki, nek cara madzhab Hanafi wong mari wudu terus kulite niki terluka, sobek, beset, metu getih walaupun titik. Niku nek madzhab Hanafi wudune batal. Nek madzhab Syafi'i mboten batal. Jenengan kebeler niku mboten batal. Ya najise dilap, najise disucikan ngonten mawon, tapi ndak wajib wudu lagi karena wudunya tidak batal. Nek madzhab Hanafi najis metu getih iku ya najis ya wudune batal. Pun jenengan waktu tergores, wah aku melok madzhab Syafi'i gak batal iki. Melok madzhab Syafi'i. Mari wudu kebeler terus ngaku melok madzhab Syafi'i gak batal. Metu getih melok madzhab Syafi'i gak batal. Begitu keluar rumah kesenggol wong wedok liya sentuhan kulit terus dhek ganti maning. Lah nek iki aku melok madzhab Hanafi. Oleh madzhab Hanafi jempokan kulit lanang wedok gak batal. Tadi katanya ikut madzhab Syafi'i, keluar darah tidak batal. Sekarang sentuhan kulit melok madzhab Hanafi, oleh gak batal. Niki wau sing kula maksudno milih enak etok niki. Akhirnya satu wudu, satu sholat yang sama menurut Hanafi gak sah, menurut Syafi'i yo gak sah. Lah dheweke melok sapa? Oleh nek melok Hanafi keluar darah tadi sudah batal wudunya. Melok Syafi'i sentuhan kulit tadi sudah batal wudunya. Lah terus dia sholat nggak pakai wudu. Baik melok Syafi'i yo gak duwe wudu, oleh wis nyempok wong wedok. Melok Hanafi yo gak duwe wudu, oleh wis metu getih wau. Dheweke nganggep sik duwe wudu, oleh mencolot-mencolot wau, melok kene melok kono. Nggih. Nah niku bahayae nek mboten ngerti ngoten niku, karepe enak nggih wong padha-padha melok ulamae kok nggih karepe pinter tapi malah gak pinter ngoten gampangane. Nek untuk pribadi kula anjurkan sholat lagi, tapi kalau itu terjadi pada orang lain nggih jenengan delok sik wong niku wong niki wong metel napa wong sregep. Nek wonge sregep jenengan kengken salat malih nggih monggo, tapi nek wonge niki aras-arasen isok salat saiki wis alhamdulillah wong wingi bolong-bolong, jenengan kengken kodok tambah gak salat wong iku ya. Jadi niku carane ngonten, strategi itu harus juga dipakai. Jadi awak dhewe nggak bisa saklek hitam di atas putih, tapi juga harus lihat
medan dakwahnya itu siapa? Wong sik tas tobat kok sampeyan wingi gak salat pirang tahun. 7 tahun kula nakal gak salat, wajib dikodok. Dosa sampeyan nek gak kodok. Ya bener sakjane. Nah, tapi ngomong ngoten niku keliru. Wonge sakniki gelem tobat wis alhamdulillah. Malah diweden-wedeni wajib kodok salat yang ditinggalkan. Nggih pancen wajib kodok niku. Tapi nanti sajalah ngenteni nek wis kuat. Nggih, niku ngoten niku strategi. Dadi barang bener niku nek disampaikan di waktu yang tidak benar, nggih dadi gak bener. Nggih. Nah niku kalau untuk diri kita sendiri terus kita merasa kuat jenengan kodok. Tapi kalau untuk orang lain atau untuk diri kita sendiri dan diri kita masih merasa sik napa? Nggih, sik lemah. Sik untung-untungan lah nggih. Gelem iso jangkep 5 waktu untung-untung nggih jangan wis gak usah kodok lah. Misale ngonten niku kudu ngonten, hukum niku kalimin nasa biqadri uqulihim niku kudu ngonten. Nggih, sesuai dengan siapa yang kita ajak bicara. Wong iki sapa? Imane sak pira? Jenengan nek ngaji Mizanul Kubra Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani niku. Nggih, ulama Mesir juga. Niku ten muqaddimah niku ndawuhna ngenten. Ket awal iku syariat gak siji. Dari awal mula itu syariat itu tidak satu, tapi macam-macam. Bertingkat-tingkat, berbeda-beda. Jadi Mizanul Kubra niku cerita madzhab sekawan, fikih versi madzhab 4. Niku Mizanul Kubra. Sing aran madzhab Syafi'i, tapi menampilkan pendapat-pendapat dari banyak madzhab. Niku ten muqaddimah ngoten. Sejak awal Islam itu syariatnya tidak tunggal. Mboten kok iki sing bener, liyane neraka mboten wonten. Iso iki kuwatah. Nggih. Mulai sing gampang sampai sing angel. Mulai sing abot sampai sing enteng. Macem-macem. Yang berat itu untuk yang imannya kuat. Yang ringan itu untuk yang imannya lemah. Jangan coba-coba yang imannya lemah menggunakan yang berat. Dia akan lari dari keimanan. Akhirnya gak Islam-Islaman nek ngono. Ya, ngene gak oleh, ngono gak oleh, wis gak Islam-Islaman. Lah niku keliru takone. Takon nangone kiai sing kereng-kereng. Wong sing takon mantan preman dijawab gawe kaule sing biasa dienggo wali-wali. Nggih wali-wali niku dikeki kaul abot-abot tenang mawon. Wis cidhek karo Gusti Allah, imane wis gedhe. Dikeki ujian berat niku kuat. Lah niki sik tas tobat kok. Nggih. Sing imane kuat ya ojo coba-coba gawe kaul sing lemah, merosot derajate. Nggih. Jadi sesuaikan dengan level kita. Milih kaul niku nggih. Mulane wau niku nek terpaksa harus pindah madhab, contoh dalam sentuhan kulit, jangan langsung pindah madhab Hanafi. Pindah dulu ke madhab Maliki supaya tetap ono hati-hatine. Oh nek syahwat enggak, gak oleh syahwat, gak oleh syahwat. Ya kejempok gak batal, tapi nek gak syahwat. Lah nek langsung madhab Hanafi kan masih syahwat kan mboten batal, akhirnya malah jarak kan. Golek-golek kan, gak batal atase kok, gak batal atase kok, gak batal atase kok ngonten. Tapi nek melok madhab Maliki umpama kepeksa pindah niku lho nggih, karena situasinya ndak memungkinkan jenengan tetep gandolan madhab Syafi'i, wudune niku wado. Wis kadung kedesek nduk pinggire Ka'bah, kejempok medal niku wado. Jange wudu niku wado. Lah rombongan niki yo napa ilang awak dhewe engko. Nah niku ngonten-ngonten niku akhire wis melok madhab pindah tapi Maliki dulu, jangan langsung
Hanafi. Ngoten niku lho nggih, dadi ana rambu-rambune. Pindah niku ya ana rambu-rambune. Terakhir, nggih. Gak muli-muli. Nggih. Perbedaan pendapat ini apakah juga terjadi pada akidah, syariat dan akal? Nggih. Kalau dalam akidah 4 mazhab ini tidak berbeda. Semuanya ahlu sunnah wal jamaah. Semuanya sama dengan Imam Asy'ari, sama dengan Imam Maturidi. Jenengan nek maca fiqhul akbare, fikih akbare mazhab Imam Hanafi niku fiqhul akbar tapi bahas tauhid, bahas akidah. Niku nggih sama dengan Asy'ariyah, Imam Asy'ari. Yo ahlu sunnah wal jamaah niku ketika diucapkan ahlu sunnah wal jamaah, maka yang dimaksud itu pengikut Imam Asy'ari dan pengikut Imam Maturidi. Yo 4 mazhab niku. Wong-wong do India, wong-wong do Pakistan, wong-wong do Turki, niku akidahnya sama dengan orang-orang di Indonesia, di Yaman, di Mesir, di Maroko, di Yordania, di Irak, sama. Akidahnya sama, Ahlussunnah wal Jamaah kabeh. Nggih. Nggih, cara mriki ngonten akidah 50 niku. Wujud kidam bakok niku sedaya sami. Ahlussunnah wal Jamaah niku akidah 50 niku. Sifat wajib Allah 20, sifat mustahil Allah 20, sifat wajib Rasul 4, sifat mustahil Rasul 4, sifat jaiz Allah 1, sifat mustahil Rasul, sifat jaiz Rasul 1. Niku sami sedaya. Artinya tidak ada perbedaan. Ada perbedaan itu tidak dengan 4 mazhab niki, yaitu dengan sekte-sekte yang dianggap menyimpang. Nggih. Nek gak Wahabi ya Syiah niku beda dalam akidah. Nggih, beda dalam akidah. Nggih. Maka mereka niku ndak mau dengan Asy'ariyah, dengan Imam Asy'ari. Padahal madzhab 4 niki Asy'ari kabeh. Maksudnya Asy'ari niku sama, nek umure Imam Asy'ari kali Imam Syafi'i luwih dhisik Imam Syafi'i. Imam Syafi'i wafat tahun 204, Imam Asy'ari tahun 300-an. Jauh setelahnya. Tapi akidah Imam Syafi'i niku sama kali niki, Ahlussunnah wal Jamaah. Penerusé Kanjeng Nabi, penerusé. Niku sama. Mulane pengikuté madzhab Syafi'i, pengikuté madzhab Maliki, pengikuté madzhab Hanafi niku sama. Secara akidah ndak ada yang beda. Jenengan nduk Maroko sing madzhabe Maliki, akidahnya sama dengan kita. Jenengan nduk ngone Afghanistan sing madzhabe Hanafi, akidahnya sama dengan kita. Nggih. Nah niku ngonten, dalam akidah tidak sama. Sing beda niku mangke dengan yang menyimpang-menyimpang niku. Mangke kapan-kapan tapi mboten bahas niku wong niki fikih. Nggih. Niku. Dadi nek fikih beda, tapi nek akidah ndak beda. Itu pada tataran syariat itu. Nggih, fikih niku syariat, akidah niku keyakinan. Nggih, sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.